Kitab tilawatil Quran. Jelasna masalah maca Al-Quran. Warawa Ibnu Abi Dawud lan riwayataken sapa Imam Ibnu Abu Dawud an Amr bin Murrah At-Tabi'i Al-Jalili radhiyallahu anhu qala saking At-Tabi'i Amr bin Murrah Al-Jalil ngendika sapa Amr bin Murrah kana ana yuhibbuna ayyahtimul Qur'an min awwali lail. Ana sapa para tabi'i yuhibbuna itu seneng sapa tabi'i ayyahtimu ayyahtima lapan ngatamno sapa tabi'un Al-Qur'an Al-Qur'an min awwali lail saking kawitan wengi au min awwalin nahari utawa kawitan rino. Jadi para generasi tabi'in itu berarti sing ketemu karo sahabat. Para tabi'in niku seneng nek ngatamno Quran iku di awal malam atau di awal siang. Wa Talhah bin Musraf At-Tabi'i Al-Jalil Al-Imam qala ngendika man khatamal Quran baisa bareng wong khatama ing ngatamno sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an ayat dan saatan ing ayat saatan kanat ing dalam waktu kanat kang ono sapa man minan dahari sangirino salat monggo bakal maca selawat ndongakno selawat jalur rahmat maksudnya alaihi kasiman sapa malaikatu pira-pira malaikat hatta yumsiya sehingga waktu sore sapa wong sing ngatamno Quran waktu awal monggo bakal dijalur rahmat karo malaikat yang oleh Gusti Allah sampai waktu sore. Wa ayatan sa'atan kanat minal lail dan ing dalem kanat ana sapa minal lail saking wengi salat mongko maca selawat alaihi ngatasi man sapa malaikat pira-pira malaikat hatta yusbika sehingga waktu isu. Nek wong khatam Quran nang waktu wengi mongko malaikat bakal jaluk rahmat wong mau sampai waktu isu. Ini ganjarane wong sing ngatamno Quran. Wa an Mujahid nafwihi saking Mujahid dan sepadane Mujahid At-Tabi'in. Wa rawaina riwayatan kita fi musnadil Imamul Mujma' ala hifdhi wa jalalatihi wa itqanihi wa bara'atihi Abi Muhammad Ad-Darimi. Riwayatan kita dalam musnad Imam Ad-Darimi senenge tuwa sebutane. Rahimahullah an Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu Sa'id bin Abi Waqqas. Qala ngendika sapa Sa'id bin Abi Waqqas, "Idza wafaqa amal Qur'an." Nalikane khatam sapa Al-Qur'an ing Qur'an. Awalan lain ing dalem waktu bengi kawitane wengi, salat monggo bakal maca selawat alaihi ngatasi man sapa malaikat pira-pira malaikat hatta yusbika sehingga waktu isu. Hadis dia diterangno sapa wong sing khatam waktu bengi monggo bakal dijalur rahmat karo malaikat sampai waktu isu. Wa in wafaqa khatamahu akhirul laili lan namun yang to ngatamno sapa wong Al-Qur'an akhirul laili ing akhire wengi salat monggo bakal maca selawat alaihi ngatasi man sapa malaikat pira-pira malaikat hatta yumsiya sehingga waktu sore. Nek diwaca sore akhirul lail maka akan dijalur rahmat sampai waktu sore. Qala Ad-Darimi hada hasan dan sa'id. Hadisipun hasan. Faslun utawi iki fasal fil awqatil muhtarati lil qiraati. Utawi pira-pira waktu al-muhtarati lil qiraati kang den pilih lil qiraati maring maca Quran. Saiki waktu-waktu sing dipilih niku pundi ilang ngerti sira. Anna afdhalal qiraati satemene luwih utama-utamane
iso maca salat. Salate niku maca Quran didawakno. Wa madhabus Syafi'i dan ing dalam madhab Imam Asy-Syafi'i wa akharina lan madhab kang liya rahimahullah. Anta tawilal qiyam ing yen to dawakno ngadeg fis sholati ing dalam salat bil qiraati kelawan bacaan afdhali luwih utama min tatawil sujudi tinimbang dawakno sujud wa ghairihi lan liyane sujud. Menurut mazhab Imam Syafi'i dan mazhab yang lainnya, nek dawakno salat itu lebih baik pada saat maca. Jadi wacanane didawakno. Sampeyan sing dawa apal apa iku diwaca. Nek apal ya maca nggih saged. Jadi gawe apa? Gawe stand iki. Saiki gak wonten Quran sing uwonggo, jadi diwaca teko adoh ketok. Jadi sak rai niku wonten 4 lembar. Angger rakaat itu berarti oleh 4 lembar diwaca. Nek gelem tuku Quran sing niku ana sing Quran gedhi. Soale sampeyan yang utama iku ternyata wacana tinimbang sujud utawa gerakan liyane. Wa amal qira'atu fi ghairi sholati ana utawi wacana ning dalem liyane salat. Fa afdaluha mongko itu kang luwih utamane wacana qira'atul lain iku wacana ning dalem waktu bengi. Nah nek saliyane nang jerone salat waktu sing afdal apa diwaca waktu bengi. Wa nisful akhiri lan ing dalam setengah akhir minu saking lain afdalu iku utama minal afdal tinimbang awal. Nah nek waktu bengi iki supaya afdal nisful akhir tinimbang nisful awal. Wal qira'atu bainal maghribi lan wacana ing dalam antara maghrib wal isya'i lan isya makrubaten iku ya den senengi. Jadi antara waktu maghrib sampai isya iku makrubatun. Wa ma qira'atin nahari ana pun utawi wacana ing dalam waktu rino fa afdaluha wa utawi luwih utama ni qira'atun nahar ma ba'da sholati subhi yaiku waktu ing dalam sawise salat subuh. Nah nek waktu awal iku sing apik bar waktu subuh, bar salat subuh. Wala karahatu fil qira'ati lan ana hukum makruh fil qira'ati ing dalam wacana di waktu minal awqati ing dalam waktu minal awqati sing kira-kira waktu maca Quran ana makruh ya ana apa mawon kena diwaca menurut pendapat niki. Wala fi awqatin nahyi anis sholati lan ora ana ing dalam waktu kang dilarang anis sholati saking salat. Wa amma mahakahu Ibnu Abi Dawud rahimahullah an Mu'ad bin Rufa'ah. Anapun utawi hadis utawa cerita kabar hal kang nyritani Imam Ibnu Abi Dawud sapa Ibnu Abi Dawud rahimahullah an Mu'ad bin Rufa'ah rahimahullah an masyikhati saking guru-gurune Abi Dawud. Anahum satamane karahul qiraati manahum satamane masyikhati bali eten guru-guru satamane para masyikhati karahu ing makruhno al qiraata ing qiraat badal asli dalam waktu asar wa qalu maka padha ngucap sapa sapa masyikhati innaha dirasatu yahudi satamane wacana waktu makruh ikut badal asri makrono macanan sakwise waktu asar inna dirasatu yahudi iku sak temene belajare wong Yahudi belajare waktu asar bar asar. Ini pendapat niki wa ghairu maqbulen iku ora dan trimo wala aslalahu lan ora dasar lahu kedue kaul. Jadi ada yang berpendapat bahwa maca Quran bar asar niku makruh iku ternyata dasare mboten kuat. Dasari dalile Allah. Wa yutaro dengan dan pilih minam ayami sing kira-kira dina oleh dina sing apik al Jumu'atu
isnaini dina Senin, wal khamisi dina Kamis, wa yaumi Arafati misale dina Arafah. Maca Quran gak tau sing akhire dina Arafah dipilih. Wa inal a'tari lan pira-pira waktu asar. Dalam sehari misalnya kalau ada waktu belas, dipilih waktu-waktu asar al-ashrul awal. Nomor 1 yaitu asar kawitan min bil hijjah sangi bulan Dzulhijjah. Berarti dalam 1 tahun di dalam ujaran maca nek iso maca Quran dikatamno sampai bar niku asrul awal min bil hijjah. Dikatamno sampai awal asar bulan Dzulhijjah. Wal asrul akhiri lan asar akhir min Ramadan sangi bulan Ramadan utawa asar akhir bulan Ramadan. Wa minasyuhuri lan sepira-pira bulan Ramadan yang Ramadan. Dalam 1 tahun ada juga yang menyebutkan di bulan Ramadan yang bagus. Banyak pendapat. Misalnya kalau sampean sibuk dalam seminggu gak iso ya Jumat dadak gak iso Senin gak iso Kamis sing afdal ya. Dalam setahun misalnya gak iso yaum Arafah iku diwaca. Misalnya gak iso mana waktu-waktu asar awal di bulan Dzulhijjah atau asar akhir di bulan Ramadan. Dalam setahun gak tau maca blas yang diwaca nang di bulan Ramadan. Wis iki pilihane nggih. Dari dhewe-dhewe. Faslun utawi iki fasal fi adabil khatmi wa ma yata'allaqu biha. Ing dalam adabe khataman Al-Qur'an wa ma lan barang yata'allaqu wa kumantung di kelawan ma. Adabe maca Quran dan berbagai hal yang terkait dengan khatam Al-Qur'an. Wa taqaddama teman-teman dhisik amal khatmil qira'i satamane khatamane wong maca wa wasmine qari'un yustahabbu dan sunahun ayat mulai ono fi sholati ing dalam salat. Nek maca Quran yang ngatamno nek iso waktu salat iki piye ora mungkin ora hafal bagi yang hafal. Wa amman yahtimu fi ghairi sholati ana pun wong yahtimu kang ngatamno sholatan fi ghairi sholati dalam liyane salat sanjane waktu salat wal jamaati lan jamaah alladzina waqa'u yastami'una kan mumpur mustami'ina alaikum secara berjamaah simaan. Wa yustahab dan sunah ayat mulai tono apa fatmuhum ngatamno fi awalil laili ing dalam kawitane bengi awalin hari itu kawitane dino kama taqaddama kaya keterangan kawis dhisik wis diterangno. Wa yustahab dan sunah kana qasiyamu yaumal khatmi dan sunah kana poso ing dalam dinane kataman dengan kataman Quran seminggu misalnya. Maka pas hari kataman Quran itu dengan poso. Illa ayyusadifa yauman nahyi syar'i an siyami kejaba menurut syarat gak oleh poso itu gak ya oleh poso. Sedangkan dina-dina sing gak oleh poso. Dina riyo. Wa qad saqan Talhati ibnu Masraf wal Musayyab ibnu Rafi wa Khubayb ibnu Abi Thabit at-Tabi'in al-Kufiyyin rahimahullah ajma'in. Annahum satamane at-Tabi'in kalau ono sapa tabi'in yusbihuna isu-isuan siaman lawan poso ayo main dalam dinane al-ladika yahtimuna kan ngatamno sapa at-Tabi'in fi ing dalam yaum. Para tabi'in biasanya nek ngatamno Quran niku poso pas harinya itu. Amalan-amalan para tabi'in sing kena diikuti. Dan nek katama iku poso hari katamane. Wa yustahabu dan sunah tanapa huduru majlisil khatmi. Apa nekani majelis kataman liman maring wong yen ora kang maca sapa man. Wong sing pinter maca iku tetep disunahno menghadiri majelis kataman. Au waliman lan maring wong layak semu kamu rafik apa kira wacana wong sing gak pati iso maca ya tetep disunahno menghadiri majelis Al-Qur'an. Nek iso pinter maca ya ngono. Faqad rawaina riwayat teman-teman riwayat kita bisa ini dalam kitab Sahih Bukhari Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat Rasulullah
Idul Fitri. Wa syaduna menyekseni sapa al-hayyidu al-khaira ing kaapian wa da'watil muslimina lan pira-pira dungane wong muslim. Iki berdasarkan hadis niki wong khat-khat lan dikongkon metu nalikane Idul Fitri ikut menyaksikan salat. Wa rawaina riwayatan kita fi musnad Ad-Darimi yang dalam kitab Musnad Imam Darimi. Ali bin Abbas radhiyallahu anhu, Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu, anna wasatana Ibnu Abbas, karena iku Allah Subhanahu Abbas, ya ta'ala iku dadek Rasulullah Ibnu Abbas rajulan iku wong, yo iku kang nugasno sapa Ibnu Abbas rajulan iku wong, yang kalau kang maca sapa rajulan Qur'an Al-Qur'an. Faida roda menalikan sekarang sapa rajul, ayat 5 yang ngatam sapa rajul, aklama mongko ngawane ngewe weruh sapa rajul Ibnu Abbas Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kaya syadulan nyekseni sapa Ibnu Abbas dari kain mengkono khatama. Iki sing ditiru wong saiki. Biasane nyeluk wong ditugasno maca khataman. Mari ngono Ibnu Abbas niku teko melok menyaksikan khatamane. Maksudnya khatamane tau nek SPKK niku teko. Nah iki hadile wong sing khataman ngongkon wong ternyata ada hadile. Riwayat saking Ibnu Abbas. Rawa riwayatkan sapa Ibnu Abi Dawud bi isnad sahihain dalam sanad pira-pira sanad sahih kang sahih an Qatadah at-Tabi san Qatadah at-Tabi al-Jalil al-Imam Sahibul Anas radhiyallahu anhu sahabi Anas. Jadi meriwayatkan saking at-Tabi sahabate Anas radhiyallahu anhu. Qala ketika kana sapa Anas bin Malik radhiyallahu anhu idza khatabal Qur'an, nalikane ngatamno sapa Anas bin Malik Al-Qur'an ing Al-Qur'an, jamaah mongko kumpulno sapa Anas bin Malik ahlahu ing keluargane Anas wa ta'ala donga sapa Anas. Anas bin Malik nalikane ngatamno Qur'an niku keluargane kumpulno terus bareng-bareng dijak ndonga pas khatama. Iki iso dibiasakno sampeyan ya kalau omah niku khatama nggih sak keluarga supaya iso kabeh men maca. Warawan riwayataken bisa disahihati kelawan pira-pira sanad kang sahih Anil Hakim saking Hakim bin Utaibah saking Hakim bin Utaibah. Bitai musannati fawqa musannata tahta tumal ba'i wahidati diwaca Utaibah. At-Tabi'i yaitu generasi ini At-Tabi'i Al-Jalil Al-Imam qala ngendika sapa Al-Hakim bin Utaibah. Arsala ilayya ngutus ing kita, arsala ngutus ilayya maring kita sapa Mujahid itu sahabat apa generasi Tabi'in sing ketemu sahabat. Wa Ibadati bin Abi wa Ubadah bin Abi Lubabah bin Abi Lubabah. Faqala mau ngendika sapa Mujahid wa Ubadah bin Abi Lubabah, inna satamane kita arsalna utus sapa kita ilaika maring sira li anna karana satamane kita aratna ngarepna sapa kita ayah lima nahtima ing yen ngatamno sapa kita Al-Qur'an wa doa yustajabu taidungo istajabu dan istijabai indapat mil Qur'ani nalikane khatam Al-Qur'an. Wa fi ba'di riwayat ini dalam sebagian riwayat as-sahih ketika sahih wa nausatan kelakuan kana nang ono yuqalu ucapaken inna rahmat tangsilu tutemurun inda qatimatil Qur'an nalikane khataman Al-Qur'an. Biasane para tabi'in iku wong diundangi nek nalikane khataman Al-Qur'an. Soale khataman Al-Qur'an iku rahmate Gusti Allah temurun. Warawa bi isnadi sahih ngriwayataken bi isnadi sahih kelawan sanad kang sahih an Mujahid
sanging Mujahid. Qala ngendika sapa Mujahid, kalau ana sapa Mujahid ya jedami unai padha kumpul indah khatamil Qur'ani nalikane khataman Al-Qur'an. Ya quluna padha ngucap sapa Mujahidun yaiku para tabi'in, Tanzilur Rahman, Tanzilur Rahman, temune Rahman. Dadi nalikane Quran dikatamno iku rahmate Gusti Allah temurun. Faslun utawi iki mufassal. Wa yustahabu dan sunahaken apa doa donga indal khatmi kelap nalikane khatam istihbaban kelawan dan sunahaken muta'aqidan kang banget syadidan tur nemen nama kota marabu kaya nalikane nyeritakno ing kisah sapa kita ureng ing fasal. Jadi nalikane khatam Quran itu disunahkan berdoa. Tapi biasanya dongane wonten teng Quran pun nggih. Wis padha wae ngono. Tapi yo cara-carane. Warawaina ngriwayataken kita fi Musnad Ad-Darimi ing dalam kitab Musnad Imam Ad-Darimi. Al-Hamid Al-A'raj, saing Al-Hamid Al-A'raj rahimahullah taala. Ngendika sapa Hamid Al-A'raj. Man qara'a al-Qur'ana tsumma da'a amana ala du'aihi arba'atu alafin malakin. Manutai sapane wong qara'a iku maca sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an tsumma da'a mau kali-kali ndonga sapa man amana mongko maca amin ala du'aihi ngatasé dongane man sapa arba'atu alafin malakin 4.000 malaikat. Dadi nalikane ana khataman Quran iku didongani monggo 4.000 malaikat niku mengaminkan dongane khataman Al-Qur'an. Di luar biasa. Biyen niku para sahabat nalikane maca Quran niku tenanan kan sange kusuke sampai ana sijine sahabat iku nalikane maca Quran kaya diceritakno niki sampai mendung mega-mega itu ngelumpuk. Ternyata mega sing nutupi srengenge malaikat sing kumpul ngrungokno wacanane wong sing maca Quran. Dadi nalikane maca Quran iki malaikat padha seneng nek ngrungokno kabeh. Nek wong khusyuk tenanan terus ditadbiri maknane dihayati tenanan iku malaikat iso teko tenanan iku zaman sahabat ya. Nggone sakniki mungkin kurang khusyuk kita nalikane maca. Iki cerita para sahabat. Napa dongane? Dadi nalikane kataman didongani monggo sing ngamini niku 4.000 malaikat. Wayang bagi dan sayabzo ayyani kafid doa yen to maca donga. Wa ayyadu bil umuril muhimmati yen to donga sapa wong bil umuri muhimmati kelawan pira-pira perkara kang penting. Wal kalimatil jami'ati lan pira-pira kalimat kang luas. Jadi dongane nek iso luas. Aja terwinci nek donga. Ya Allah, muga-muga utangku sing wong iki 1000 utang sampean sauri. Wong iki utangku sampeyan lan sauri iki yo kakek. Maksudnya utangku ya Allah jenengan sauri kabeh iku wis padha wae. Ora lah terperinci-perinci nemen nek soal jami'ah. Wa yakuna mudalika aquluha yentono apa mu'adzamu dzalika aqulu fi umuril akhirati ngumpulaken sekabehane perkara fi umuril akhirati ing dalem pira-pira perkara akhirat wa umuril muslimin lan pira-pira perkara wong muslim wa salahi sultanihim lan kaapiane para raja-rajane muslim wasairi ulati umurihim lan pira-pira sekabehane urusane wong muslim wa fi taufiqihim li taati lan nyuwun pitulung li taati maring ketaatane sultanihim maksudnya wa ismatum minal mukhalafati lan jaluk perlindungan minal mukhalafati saking kesalahan-kesalahan sultan wa ta'awunihim lan jaluk saling tolong menolong alat birri wa taqwa ing atase kaapian lan ketakwaan. Nah iki donga-dongane jenengan tambahi selain sing Al-Qur'an iki.
Jadi oleh ditambahi ora kok merinci niku. Nek gak iso sampean basa Jawa ya oleh gak apa-apa. Sampeyan njaluk donga apa? Bosane niku dongane mandi. Sampeyan tambahi dhewe. Njaluk utang lunas, duwe akeh gak apa-apa. Soale tiba-tiba bari dikek wong. Tau utange sampeyan dibebasno. Gak ngerti. Mangane berkataman jenengan tambah hitungane dicatet mboten napa-napa nggih. Iso iki murid dunia oleh. Wa qiyamu bil haqqi wa istama'ahum alaihi wa dhuhuruhum ala a'da'id. Mereka terus jaluk menangno ala a'da'id ing atase pira-pira manusia agama wa sa'id mukhalafina lan sakabehane pira-pira pembangkang iku nek ana manusia agama. Nek kene kan aman-aman ae. Iku nek nang Palestina, utawa nang ndi sing nang Thailand niku sing lagi rame iku iso ngene. Waqat asyartu ila akhrufi min dalika dan teman-teman nerangno supaya ingsun Imam An-Nawawi maksudnya ila akhrufi min dalika fi kitab bil qiraati ada bil qura'i ing maring pira-pira kalimat min dalika saya mengkono-mengkono penjelasan fi kitab ada bil qura'i ing dalam kitab adabe wong kang maca. Jadi dijelasno ngene kitab Adabul Qura'. Wa dzakartu lan nutur sapa ingsun Imam Nawawi fi ing dalam kitab Dakwatu Mu'jizati min arada naqala habib. Jadi penjelasannya dijelaskan tentang kitab Adabul Qura'. Wa idza faragha minal khatmati wal mustahabbu ay yashra'a fi akhiri muttasilan bil khatmi waqad astahbu salafi waqtaju fi hadis Anas radhiyallahu anhu. Jadi nalikane wis rampung iku den sunahaken sesuai dengan hadis sing diriwayatkan Anas radhiyallahu anhu. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sapa Rasulullah khairul a'mali al-khillu war rihlah. Utawi api-api amal al-khillu yaiku bubar war rihlah lan berusaha. Jadi kena apa wong khataman itu biasanya lah ditutup karo tahlilan. Jadi barkul wallahu ahad Allahu samad qul a'udzu bin nas. Mari ngono apa? Balik teng ngene alif lam mim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladziina yu'minuna bil ghaibi wa surat dan seterusnya. Maksudnya apa? Iku menurut hadis niki. Jadi adabe wong khataman iku ngoten. Soalnya menurut kanjeng Nabi khairul a'mali al-khillu war-rihlah. Al-khillu war-rihlah. Maksudnya bar terus nerusno. Makanya dikai kawitan neh ben supaya nerusno maneh. Mulai alif lam mim dan seterusnya. Makanya tahlilan disusun ngoten. Ketika qulhu alhamdu terus alif lam mim. Niku wonten sejarah ini ora kok mau susun-susunan tok. Nah niki dalile al-khillu war-rihlah. Ila wa mahada wa ma huma qala iftitahul Quran wa khatmuhu. Yaiku maksudnya apa? Iftitahul Quran yaiku ngawiti Quran wa khatamuhu lan ngatamno Quran. Nek berkatam digawiti maneh. Iku adabe wong maca Quran. Dadi gak oleh bar. Nek bar kul a'udzu binas sabar, gak ono turusane. Niku adab. Faslun ta iku fasal fi man nama an hizbihi wis bar saiki tentang wacana adab Quran. Wadifatil mutadati nerangno wong namakan turu sapa man an hizbihi saking hizib eman maksudnya wacana sing biasa diwaca jenenge hizib. Wadifatihi lan kebiasaan man an mutadati kang wis terbiasa. Jadi wong sing biasa wiridan nek kok dilalah turu niku ana carane dhewe. Piye? Yo mau ora maca kan. Misale biasane nang bengi maca selawat ping 1000. Dilan aku keturun. Caranya piye? Riwayatan kita fi Sahih Muslim. Yang dalam kitab Sahih Muslim an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Umar bin Khattab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man nama an hizbihi. Manutai sapane wong nama iku turu sapa man an hizbihi saking hizib man minal laili saking wengi aw an syai'in utawa saking suwi-wiji mintu saking hizbun
faqara mongko maca sapa man ing hizbi ma baina sholati iku waktu ing dalam antarané salat fajar wa sholatin dhuhri lan salat zuhur kutiba mongko den tulis lahu marang man kana kaya man kala iku maca sapa man ing hizb minal laili saking bengi misale sampean kok bengi lali biasane maca sholawat ping 1000 nah kok lali diwaca mari salat fajar sampai sholat zuhur. Jadi baru sholat subuh sampai sholat zuhur itu dikontok jenenge. Ya Allah niat mondoi maca sholawat sing biasane tak maca. Misalnya sampean biasa maca ping 100. Nah kalau lali sampean kontok ibar subuh kok keturun iki carane pembiasaan. Ben gak sampai lali. Iki lho dalile mondok wacanan sunnah atau amal-amal sunnah niku ana carane. Faslun fil umuri bita'hadil Qur'an wa tahdhiri min ta'ridatin lin nisyan. Faslun dari fasal fil amri bita'hadil Qur'an kelawan ngrekso Al-Qur'an wa tahdhiri min ta'ridihi lin nisyan lan jaga min ta'dhiri nisyan krana lali. Jadi iki bab nerangno masalah piye njaga Quran aja sampai lali. Nek wis apal iku aja sampai dilalekno. Warawaina ngriwayataken kitab fi Sahihil Bukhari dalam kitab Sahih Bukhari wa Muslim lan Sahih Muslim. An Nabi Musa al-Asy'ari sayyidina Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saking kanjeng Nabi kala ngendika sapa kanjeng Nabi, ta'ahadu jaga sira hadal Qur'ani ila Al-Qur'an. Fa walladzi maqaddamindat nafsu kang utawi jiwane Muhammad dan Nabi Muhammad biyadi kelawan kekuasaane alladzi lawa asyaddu yakti nemen tafallutan apane minal ibili sanging unta fi ukuliha ing dalem palenane unta. Jadi Kanjeng Nabi ngendika njaga Quran iku padha mek njaga unta sing ditaleni. Misale kok unta iku gak ditaleni, nek ditaleni padha gak akan ilang. Nah, wacana nggih ngono, nek beti diwaca bakal eling terus. Tapi nek gak dijaga bakal sangat mudah kaya unta sing ora ditaleni. Sampeyan nek duwe unta ditaleni bakal direksa. Begitu juga bacaan lali ora diwaca iku bakal lali. Sampeyan misalnya hafal al-mulk ini iso bendino kudu diwaca aja sampai lali. Soal sampeyan tiba-tiba nang mati lali ora keitung dadi wong sing hafal al-mulk. Ngoten nggih, pun tadi 11 wallahu